Assalamualaikum. Jakong, jakong. Nggih, sabar nggih. Ada yang berdiri karena memang bawahnya basah. Nggih. Basah. Nggih, sabar nggih. Sebelah kiri yang bisa duduk, duduk nggih. Bahasa Tegalnya duduk apa? Yang bisa jagong, jagong. Lah iya jagong. Walah jagong. Yang bisa jagong, jagong. Yang gak bisa jagong, mboten nop. Yang ngadeg tidak apa-apa ngadeg, tapi tolong juga dipikirkan yang belakang gitu nggih. Jadi kalau engkau di depan keplok-keplok opo. Jadi kalau jenengan di depan, cek cek. Volumenya malih, nggak apa-apa biar banter. Malih itu lagi. Tapi ojo banter-banter nemen. Sampun nggih? Semuanya, apapun hambatannya, mau hujan, panas, bagaimanapun keadaannya, tetap niat ngaji. Ngoten nggih? Sebenarnya adanya diriku di atas panggung ini hanyalah sebagai tambah-tambahan saja, hanyalah sebagai nambah-nambahi tok. Mek nambah-nambahi tok soal semua tadi ilmu-ilmu yang jenengan dapatkan ketika ngaji, kula pirengaken, saya dengarkan tadi sudah dapat sedaya nggih. Nggih. Jadi saya di sini cuma tambah-tambahan saja. Begini, biar jenengan ngajinya enak dan fokus kepada saya, jenengan tidak perlu mengvideo kula dari awal hingga akhir. Karena apa? Masalah video mengvideo sudah ada petugasnya piyambak, jenengan tidak usah repot-repot nggih. Karena begini, kalau semuanya ngangkat HP, nanti yang belakang ketutupan HP-mu. Ayo, nggih napa mboten? Dan mumpung kula di sini, aku ingin berbicara denganmu bukan dengan HP-mu. Ngoten nggih? Nah, monggo saya beri waktu jenengan untuk mengfoto saya. Gak apa-apa, mboten napa-napa. Jagong, jagong. Mangkane ta jagong. Jagong oh, Bro. Sekedap dengarkan kula nggih. Saya beri waktu jenengan untuk mengfoto atau mau video saya buat jenengan damel status. Nah, tujuannya jenengan kan iku toh? Nggih, ben koyo yo yo oh. Tahu koyo yo yo oh? Yo yo oh itu biar gaya. Biar gaya, alhamdulillah ngaji bareng ning Umi Laila. Alah preketek. Ya, jadi saya kasih waktu, tapi nanti semuanya fokus ke saya ngoten nggih. Janji? Yo, cepetan. Ayo kene dhisik. Cepetan nggih. Jangan rame, jangan rame. Ayo, foto cepetan. Sudah? Apa? Oh, Mike. Ya, sudah ya. Sudah. Monggo yang kanan jalan, kanan jalan astagfirullahaladzim. Kanan panggung, jangan cerek-cerek ya. Karena suaranya jenengan itu ke telinga saya langsung. Jadi kalau jenengan cerek-cerek mangke kula ndak bisa konsentrasi. Ngoten nggih? Nah, sudah ngefotonya? Sudah belum? Sudah. Sampun. Sudah. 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 Kurang ketok. Ngapunten nggih. Heh, di sini nggak ada orang cantik kayak aku tah. Sudah belum? Oh belum. Cepetan. Ayo cepetan, iki ora mulai-mulai. Ayo, wis apa urung? Wis nggih. Wis apa urung? Sampun nggih. Sudah nggih. Halo. Jadi tujuan jenengan ke sini mau ngaji apa bikin status? Nggih, mau dua-duanya nggak apa-apa. Mau bikin status nggak apa-apa. Mau ngaji nggak apa-apa. Meskipun jenengan berangkat dari rumah niatnya bikin status nggak apa-apa. Ngoten nggih? Tidak apa-apa, tetap ada efek baiknya. Jangan jadi ngeten, Bu, kalau ada orang sekarang kan lagi rame konten-konten yang komenan-komenannya ke kajian cuman pengen bikin status, nggak apa-apa. Jenengan kalau diilokkan, di apa sih diilokkan itu, ya Allah, kalau di komen orang datang ke majelisan cuman bikin status nggak apa-apa, sing penting datang ke majelisan, ngoten nggih. Sing penting datang pengajian. Engko nanti kalau jenengan sudah terbiasa ikut pengajian, terbiasa ikut-ikut majelisan-majelisan, suwe-suwe lama-lama lali, lupa. Awal memang cari konten, awal memang cari status gitu. Sudah tahu aku model-modelmu ini, pengen bikin status nggih, nggak apa-apa. Jadi yang penting ada baiknya. Monggo tenang dulu semuanya. Sudah tenang belum? Ya, biar suaraku tidak kalah nggih. Ayo. Niku kotaan buat apa? Infak. Ya, gini. Jangan itu kotak buat apa, Mas? Niku kotak damel nopo? Kotak damel nopo? Oh. Mangke ngentosi kula komando mawon nggih. Enggak, gua dijaluki. Ora, masih lo ngomong mangke nek mboten nggih mboten napa-napa, sanjang ngoten kok. Ah, ketara wong medit-medit iki. Ayo monggo nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, fotonya sudah dapat, videonya sudah dapat. Jawab salamku nggih. Jadi gini, kalau saya ngisi pengajian apa ora katon? Hah? Ora katon? Ngene. Jadi kula ngomong kudu ngene. Jadi begini. Video sudah dapat, foto sudah dapat, kula suwun semuanya jawab salam nggih. Kula minta waktu sebentar saja untuk fokus kepadaku, sebentar saja. Ngoten nggih? Semuanya fokus tenggene kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naik bemo ketemu kenek. Muni cakep yuk. Naik bemo ketemu kenek. Wis keduman snack. Urung. Ikan hiu, ikan lohan. Kasihan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasuqul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinisepuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula ta'zimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, tamu undangan ingkang tumut hadir sak menika, ingkang kawula hormati Al Habib Sultan Badan Badar Al Habsyi, ingkang kawula hormati Ibu Nyai Saflah, ingkang kawula hormati Ustadz Wifakul Azmi, ingkang kawula hormati Ustadz Khotibul Umam, Kiai Haji Jamaluddin, Kiai Haji Khumaidi, Ustadz Waryono, Ustadz Hilal Mas'ud, Ustadz Khairul Anas, Ustadz Mas Roni Abdullah, ingkang kawula hormati Ibu Camat ingkang sak menika tumut hadir. Niki Ibu Camatipun nggih. Halo. Apakah kau kenal dengan Ibu Camatmu? Kula perkenalkan, niki Ibu Camat Talang. Saya perkenalkan, kula Umi Laila dari. Ingkang kawula hormati Bapak Kapolsek Talang, ingkang kawula hormati Koramil Kecamatan Talang. Ini memang desanya namanya Talang ya. Desanya Pasangan, Kecamatan Talang. Oh, Kecamatan Talang, desa Oh, Pasangan. Pertama yang paling utama, alhamdulillah kita bisa bertemu yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Ki sehat sedoyo nggih. Jadi saya kalau ngaji di Tegal itu memang kalau ngomong itu harus saya paksa kasar. Karena apa? Ternyata setelah saya tanya dengan teman-teman saya yang asli Tegal, orang Tegal itu lebih paham bahasa Surabaya yang kasar. Nggih. Jadi, aduh, aduh, kamera lokur. Saya itu agak ngeri nek delok kamera, apa maneh kamera kudana niku rada ndredeg. Karena ngapunten, seperti yang kita tahu, kamera itu nggak murah nggih, Bu, nggih. Ayo, kamera ki gak murah yo, Mas, yo. Jadi kulo ngapunten kalau ada orang-orang yang bukan asli Tegal, tapi kalau tahu ketika kulo ngomong kasar, kulo tidak berniat ngomong kasar, hanya saja biar jenengan paham bosone kulo. Ngoten nggih? Karena boso Tegal itu agak ngapak. Nah, lah kulo mboten saged boso ngapak. Kulo semerap boso ngapak iku mek nyong. Iya, kayak kue. Iya, memang nadanya itu harus seperti itu nggih. Aja kayak kue. Puji syukur alhamdulillah yang insya Allah semuanya sehat walafiat nggih, Bu, nggih. Salawat salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Monggo kita buka acara pada sore hari. Iya ya, sore hari ini dengan bacaan sholawat. Seperti biasa, sholawat ini kula tidak usah diiringi, tidak usah ditabui, tidak usah ditutui. Khusus sholawat ini biarlah cuman ada dua suara, suarane kula kalih suarane jamaah. Ngoten nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salatullah. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil badri ya Allah. Monggo. Ala Salatullah ala Yasin Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah waosan sholawat, sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggih tambah sehat. Mugi-mugi sing kudanan tetep diparingi sehat awake kabeh, sing rekoso, sing angsal udan nggak apa-apa, mboten napa-napa. Operator, volume mic kula nambah malih nggih, biar nggak kalah kalih suarane udan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, monggo cari tempat yang aman dulu, jangan hujan-hujan. Mboten usah hujan-hujan, meskipun tidak kelihatan diriku tidak apa-apa. Jenengan kan yang penting dengar suaraku. Jangan hujan-hujan, nanti sakit. Allahumma sholli ala Muhammad. Bagaimanapun kondisinya, bagaimanapun keadaannya, jangan sampai menyalahkan hujan. Jangan sampai mengeluh dengan keadaan. Ngaten nggih? Meskipun hujan, panas, badai, apapun itu, ojo sampai nyalahno Gusti Allah. Hujan itu sudah takdir, Allah sudah tahu apa yang terbaik untuk hamba-hambanya. Sedoyo tetap tenang. Ngoten nggih? Jujur mawon, saya tetap bahagia meskipun kondisinya hujan, meskipun kondisinya jenengan basah-basah, tapi sedoyo insya Allah tetap semangat kabeh. Ngoten nggih? Apalagi sing hadir tetap di sini. Niki tetap lanjut mboten? Basah-basah mboten napa-napa? Aman? Melihat semangatnya jenengan niki luar biasa. Niki saya masih bertanya-tanya, kira-kira wong-wong sing kumpul nang kene kabeh iki urip apa mati? Urip? Aman nggih? Urip? Nah, nek urip berarti nyauti omongane kula. Saged? Semangat? Aman? Saya yakin sing hadir nanggone kene urip kabeh. Kok amin? Ya jan urip kabeh. Nek mati ya gak iso kumpul nang kene. Kenapa kula bilang urip? Karena kadang ada orang itu masih hidup tapi sejatinya dia telah mati. Ada orang itu sejatinya sudah mati walaupun badannya tetap hidup. Banyak orang itu badannya sehat tapi atine sakit. Banyak orang sejatinya sudah mati tapi jasadnya hidup. Apa yang mati? Hati. Apa sing mati? Apa sing mati? Awake urip tapi atine mati. Ojo matek ya. Mati. Awake urip tapi atine. Maksud dari ati yang mati itu bagaimana? Tolong, jadi oh, dadi ngoten nggih, dadi nek gak udan rene kabeh. Engko nek udan rono maneh. Gak apa-apa, semangat nggih. Banyak orang itu awake sehat tapi atine mati. Kalau kita telaah, sebelum Rasulullah menjalankan perjalanan Isra Mi'raj, sebelum Rasulullah melakukan perjalanan Isra Mi'raj, hatinya Rasulullah itu didedel. Boso Tegal itu apa didedel? Bedel. Beleh. Hatinya Rasulullah dibeleh, dibersihkan, disesar, dibersihkan. Apa karena hati Rasulullah kotor? Bukan. Apa karena hati Rasulullah perlu dicuci? Bukan. Ini sebagai isyarah, isyarah umatnya Rasulullah. Jadi Rasulullah itu pernah didedel, pernah dibedel tiga kali. Yang pertama ketika di dalam gendongan, yang kedua ketika berumur 2 tahun, yang ketiga ketika Rasulullah mau melakukan perjalanan Isra Mi'raj. Niku nggih, HP-ne sakno sing mburi ku ora katon. Gak apa-apa nggih, Bu, nggih. Yang penting dengar suara kula nggih. Apa Rasulullah hatinya dibedel karena Rasulullah itu hatinya kotor? Mboten. Ini sebagai isyarah bahwa setiap kita mau melakukan sesuatu itu dimulai dari hati. Ketika jenengan mau melakukan sesuatu, yang pertama ditata apa? Hati. Hati nomor siji. Ternyata yang dinilai kalih Gusti Allah bukan rupamu, bukan wajahmu, tapi hatimu. Coba jenengan bisa nggak nyauti mu gitu, bisa? Allah ternyata tidak melihat rupa, badan, gaya, tapi hati. Kalau mata saya itu mataku, kalau mata kamu itu. Yang dilihat adalah hatinya. Saya minta tolong jenengan jawab yang jujur nggih. Kalau saya tanya nggih, jawab yang jujur. Kalau nggak ngerti bilang nggak ngerti, kalau nggak paham bilang nggak paham. Jangan takut untuk bilang nggak paham. Ngoten nggih. Kira-kira jenengan sudah paham apa belum tentang hati yang mati? Kalau sudah, saya nggak jelaskan lagi. Belum? Berarti ki ngajine suwe. Sampai maghrib. Maghrib ya. Nah, nggih. Nah, mriki sampai maghrib nggih. Nggih. Ternyata Allah itu yang dilihat hatinya, hatimu. Tapi kalau hati sudah mati, hatinya tidak bisa bergerak. Orang itu, saya pernah bilang bahwa ciri-ciri orang hidup itu masih bergerak. Ciri-ciri wong urip iku tasik obah. Tahu obah? Obah itu apa? Goyah. Oh iya. Ciri-ciri wong sik urip iku tasik oh iya. Bener? Kalau dia nggak oh iya, berarti sudah. Ciri-ciri wong sik urip iku sik, bahkan orang lumpuh pun itu meripate sik oh iya. Leres nggih? Tanda hati yang mati itu sudah tidak bisa bergerak. Contoh, ketika pagi-pagi Jenengan masjid, masjidnya pun niki nggih. Oh, niki musola. Ah, niki musola nggih. Contoh orang yang hatinya hidup. Musola ketika pagi-pagi sola-sola. Tahu sola-sola? Sola-sola itu sebelum adzan. Bukan, nek pujian kan setelah adzan, nek sebelum adzan namine. Nah, tarhim. Kula nginum riyen nggih. Jadi kalau ngapunten, kalau saya ngaji di Tegal itu tenaga yang dikeluarkan itu agak banyak. Karena orang Tegal itu hiperaktif. Apalagi wong Talang ora iso meneng. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Jenengan mandi. Oh, mandi. Setelah mandi, setelah itu siap-siap berangkat ke masjid. Berarti itu hatinya urip. Hatine urip apa mati? Ono uwong, ada orang, ono uwong kok wayahe adzan jam 4.20, as-salatu khairum minan naum. Lah kok kerungu gitu, kerungu, tahu kerungu? Denger itu kok malah kikuk-kikuk. Monggo nggih, lenggah, kan sudah nggak hujan. Nggih, duduk aja. Oh, basah. Nggih. Ngeten Bu, jadi jenengan kalau berdiri HP-nya jangan tinggi-tinggi, seakan yang belakang. Nggih. Ngoten nggih. Nah, itu. Itu kasihan itu yang belakang itu congornya sampai. Bukan, lambenya yang belakang itu sampai gini. Bu, iya, maksudnya saya kan biasanya kalau pengajian hadap depan. Kenapa saya sering hadap sana? Karena yang belakang itu kayak tahu ikan kalau mengo. Baru pertama kali saya naik panggung, kaki baru menginjakkan kanggung, jamaah belakang nguncalno botol. Ayo, lungguh. Makanya kulo sering adep ke sini karena yang belakang tidak kelihatan kulo. Ngoten nggih? Sudah kelihatan nggih? Mbak, monggo lenggah mawon. Becek. Becek. Ya sabar. Nggih, sabar nggih. Nggih pun nggak apa-apa nggih Bu nggih. Nggak apa-apa, kula tetap noleh mereka. Allahumma sholli ala Muhammad. Wayahe adzan subuh kok tambah kikuk-kikuk, berarti atine urip apa mati? Ati mati niku sing yok nopo sih? Hati yang mati itu bagaimana sih? Ternyata hati yang mati iku hati yang ora urip. Atine ora urip sebab mati. Mati sebab ora urip. Ora urip sebab mati sebab ora urip. Nyaut yang belakang. Ayo, mati sebab ora urip. Nek mati berarti ora urip. Mati sebab ora urip. Ora urip leh. Mati sebab ora urip sebab mati sebab gak popo ben padha edane. Hatinya mati berarti hatinya tidak bisa bergerak. Ketika mendengarkan apapun hatinya tidak bergerak. Ngapunten, ketika orang kalau hatinya hidup, ketika ada mendengar istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, astaghfirullah hal azim astaghfirullah. Kalau lambe, kalau ini congor tutuk cang, di sini bosoknya cangkem. Astagfirullahaladzim. Kalau ketika orang yang mendengar istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, cangkemnya langsung astagfirullah. Apa sih bosone? Cangkem kan? Nek cangkeme otomatis Langsung ikut astagfirullahaladzim. Berarti atine urip apa mati? Ada orang kok mendengar sholawat, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli alaih, cangkemnya otomatis ngomong Allahumma sholli alaih. Berarti atine mati apa urip? Wong nek atine mati itu tidak bisa bergerak, mendengar apa saja no respon karena hatinya mati. Wong nek atine urip, dijak nopo mawon respon. Ketika mendengarkan adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kalau hatinya hidup ki otomatis ke masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sik ngombe es, sik ngombe, sik jajan, sik ngopi sik. Berarti atine urip apa mati? Sampai kadang-kadang, Bu, orang-orang yang adzan, wong-wong sing adzan itu sambat. Tahu sambat? Sambat itu ngersula, ngersula. Napa, Mbak? Ngeluh. Sampai orang yang adzan itu ngeluh. Ngeluh bagaimana? Wong-wong pasangan iki lho ya, ya. Wong pasangan iki ya apa? Diceluk subuh gak teko. Gak moro, apa bahasanya? Ratekan. Rateka. Adzan subuh rateka, adzan duhur, adzan asar, adzan maghrib, adzan isya, sampai sing adzan bingung, ora ono sing teka. Akhirnya adzan jam 09.00 isuk, Allahu Akbar, Allahu Akbar, patang desa teka kabeh. Sampai yang adzan bilang, sing dilokno, sing adzan iki dilokno ambek wong petang desa, rame masjide. Jam 09.00 kok adzan, jam 9 kok adzan, jam 09.00, jam 09.00 kok adzan, edan po? Sing adzan awakmu sing edan. Wong diceluk subuh, duhur, asar gak ana sing teka, saiki diceluk jam 09.00 kok teka, berarti wong kira-kira sing edan sing adzan apa wargane? Padha edane. Sing ngrungokno ya edan. Aja ngomong sing ngomong ya edan. Kenapa hati tidak bergerak? Karena hatinya mati. Ngapunten, jenengan kalau dilanda kondisi seruwet apapun, ketika mendengarkan sholawat, sholatullah, ruwet, tapi lisan masih ngomong salamullah, payungan ala to, berarti hatine urip apa mati? Urip. Nek pas wayah sholawatan kok dadak udan terus, setelah itu lambene ini cocotnya, cangkemnya, nggih, maaf ya ini bahasa saya kasar, congornya ternyata tidak ikut membaca sholawat dan berhenti, berarti hatine mati apa urip? Mati. Tak baleni maleh, wong sik atine urip, wong nek atine urip dalam kondisi apapun dia mendengar istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, gampang terseret, Bu. Lisannya gampang ikut, berarti tanda hatinya masih hidup. Nah, insya Allah niki sampun mulai fokus sedaya nggih. Nah, kula cek riyen, jenengan kalau tanda hati yang masih hidup itu hatinya masih bergerak. Ngoten nggih? Apalagi niki ceritane pengaosan, atine ojo sampai mati, atine ojo sampai atos, ben gak atos carane elu muni. Ngoten nggih? Ayo jajal. Ilahana, ilahana. Ilahnya. Nggih, nggak apa-apa kalau nggak bisa itu nggak apa-apa, nanti kalau bagian ilahana jenengan yang bagian asyhadu alla. Ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Saged nggih? Nek basa Tegal napa saged? Bisa? Bisa. Sebelah kiri bisa? Kanan bisa? Tanda orang yang hatinya masih hidup, lisannya ikut umi-umi. Umi-umi itu hulis-hulis, kumis-kumis, umis-umis. Huis-huis. Lisannya ikut umis-umis. Kubas-kubis, dubas-dubis, pokoknya kuwi. Niku nggih, tanda orang yang lisannya masih hidup, berarti lisannya a i u e o, ikut terseret, ikut ngapunten zikir ngoten nggih. Ayo jajal. Ilahana ilahana. Ayo. Ayo ayo. Shh, shh, shh. Os ojo diseneni, ojo diseneni. Ayo ayo ayo. Sallu ala Nabi Muhammad. Ilahana ilahana ajiz lana ata'ana waghfir lana dzunubana washrah lana sudurana la ilaha illallah. Yo, asyhadu an la wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hop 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 hop. Nek uwong gak gelem humik-humik, kubis-kubis, humis-humis, umis-umis, ubis-ubis, Umis-umis, umis-umis. Umis-umis. Iya. Kalau orang lambenya tidak mau umis-umis. Oh, pakai B. Oh, umbis-umbis. Kalau orang lambenya tidak mau umbis-umbis. Memang gitu bahasanya nggih. Berarti artinya mati. Kula boleh minta tolong jenengan sambil angkat tangan. Nah, jadi mangke setelah angkat tangan, insya Allah semuanya sudah fokus kabeh. Ngoten nggih? Ayo, sallu ala Nabi Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yuk. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Rabbi annal muntajat ilaika Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Kaset, kalau nggak tahu kaset, telat, ngelak, ngelak. Telat. Sembarangan. Oh, telat. Ngelat. Kutis. Kubis. Kubis. Pun, kula lanjutaken malih nggih. Tanda hati orang yang sudah mati, hatinya tidak bergerak ketika mendengarkan zikir, ketika mendengarkan sholawat. Ternyata cara menghidupkan hati yang sudah mati, carane dicas, dicas, yo ces. Oh, di sini bahasanya ces. Cas apa ces? Cas apa ces? Kayak suaranya perawan lagi nguyuh. Kalau di Surabaya bahasanya cas, HP ini di cas. Kalau Tegal ces. Ternyata caranya dices. Cara mengecesnya gimana? Ngaji. Kalau versi anak-anak pesantren, sowan kepada kiai, cari ilmu, ngaji. Kalau versi orang-orang kayak jenengan, versi orang-orang yang punya kesibukan yang luar biasa, caranya bagaimana? Datang ke majelis ilmu, datang ke majelis sholawat. Ternyata kuncinya nek atine ben urip, ben ati niki urip, zikir. Karena apa? Jarene Gusti Allah, nek awakmu zikir nanggone aku eling nanggone awakmu. Ingatlah diriku, maka aku akan mengingatmu. Nek awakmu eling nang aku akan mengeling-elingmu. Nek awakmu ingat kepadaku, aku akan mengingatmu. Carane pripun? Zikir. Ngapunten, saya ceritani, tapi iki ceritane rada ado. Maksudnya rada ado niku ceritanya dari Kairo. Kairo itu mana? Mesir. Nah, Kairo niku pundi? Mesir. Ceritane rada ado. Ceritane pripun? Ceritanya gimana? Ono wong wedok iki ayu. Ayu banget. Ayu nemen. Ayu. Ayu nemen. Ana wong wadon iki ayu nemen. Ayu banget. Wong iki gawe kodhong ireng, klambi ireng ana abu-abune. Boten, bukan kula. Kula ceritani, balik teng cerita lagi. Ada perempuan ini cantik luar biasa. Cerita ini diambil dari Kairo, Mesir. Kairo, Mesir itu di mana? Palang Kulon. Kompetisi urung ya? Hah? Di sana tahu ngulon? Ngulon niku kana. Hahaha. Sopo guyu iku? Ada perempuan cantik luar biasa yang disukai oleh laki-laki yang wajahnya biasa saja. Wajahnya biasa saja, elek yo gak elek, ganteng yo gak ganteng, yo biasa-biasa lah, yo koyo ikilah. Biasa-biasa gitu. Jadi biasa-biasa seneng karo wong wedok ayu. Ngapunten, ketika laki-laki ini seneng nanggone wong wedok ayu, ternyata ditolak, Bu. Wong wedok ini nggak suka, perempuan iki gak seneng ambek wong lanang iki. Di WA gak dibales, di SMS gak dibales, sampai ngapunten, wong lanang sing elek ini itu berniat memang benar-benar serius untuk menikahi. Wong lanang iki apik, salate gak pernah bolong, ngajine gak pernah bolong, akhlake yo bagus, akhlake apik, meneng. Justru ngapunten, biasane wong wedok nek sik enom-enom iku gak seneng sing modelan koyok ngene. Senengane sing model-model garangan-garangan. Ayo nggih napa mboten? Wong wedok ayu, perempuan cantik ini dilamar oleh laki-laki ini. Ketika dilamar, perempuan ini nggak mau. Ketika mau diseriusi, perempuan ini nggak mau sampai ada titik ngenyek. Ngenyek itu ngejek, mengejek, mengecek, ngecek, krecek, Becek. Sampai ada titik di mana perempuan ini ngecek. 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 Apa sih? Ngecek. Ngeceh. Sampai ada di mana perempuan ini ngeceh. Leres nggih? Ngeceh. Wis ora usah ngeceh-ngeceh, mengejek. Ada di mana perempuan ini di titik mengejek si laki-laki itu. Akhirnya laki-laki niki pulang. Ngapunten, karena dia ini orang pasangan, wong pasangan, anggaplah wong lanang iki wong pasangan. Tidak gentar, semangatnya tidak hilang, dia tetap kepengen berusaha untuk mendapatkan hati seorang perempuan ini. Wah, masya Allah, kalah rupo menang dungo. Nggih, kalah duit menang wirid, cinta ditolak. Nah, ngene iki. Oh gak, cinta ditolak kiai bertindak. Amin. Cinta ditolak dukun bertindak. Nek santri, nek wong santri, cinta ditolak kiai bertindak. Kiai ditolak. Cinta ditolak. Ayo jawaban, cinta ditolak. Jadi nek cinta ditolak moroe nanggone kiai. Ojo nang dukun. Dukun itu apa? Bodoh campur pekun. Ojo diparani. Nek santri itu datangnya ke kiai. Sowanlah kiai, santri ini kepada kiai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yai, kula niki ditolak i. Ditolak karo sopo? Ditolak karo Sulastri. Di sini ada namanya Sulastri. Pundi-pundi sing jenenge Sulastri? Mbak, gak usah malu namanya Sulastri. Ibuku jenenge Sulastri. Cinta kula ditolak kali Sulastri. Oh, terus awakmu karepe ya apa? Kula kepengin ikhlas, tapi kula tidak mau menyerah. Kula tetep kepengin Sulastri. Wis ngene ae, saiki awakmu mlebu nanggone kamar. Mlebu nanggone kamar. Setelah itu si lanang ini mlebu nanggone kamar. Zikir. Wocon zikir sampai ojo sampai mandek, sampai lawangnya tak dodok. Bahasa Indonesia ya, jangan berhenti sampai pintu didodok, diketok. Ojo sampai mandek, sampai pintune diketok. Awas lo ya, ojo sampai mandek. Basa Tegale mandek napa? Mandek. Aja sampai mandek, sampai lawange diketok. Kula zikir napa yi? Kula mboten saged zikir. Zikire ngene. Sulastri, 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 Sulastri. Ngoten nih? Iya. Loh, mosok ngoten? Kamu ini santri, manuto. Wis, manuto. Ngoten ya zikire? Nggih, sing temen, ayo, sing temen. Setelah itu masuklah sang laki-laki ini ke dalam rumah. Ketika masuk ke dalam rumah, dia berzikir, Sulastri, Sulastri, Sulastri. Sulastri, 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 Sulastri. Tanpa berhenti, gak mandek blas. Paham gak mandek blas? Ora mandek. Calacang. Acalacang. Acan-acan. Acan-acan. Acan-acan itu apa? Si laki-laki ini itu berdikir acan-acan. Oh, orang mandek acan-acan. Oh, jadi acan-acan. Jajan acan-acan. Ora ana ngombe susu. Ana e banyu. Acan-acan. Jadi dia tidak boleh menghentikan zikirnya. Ojo mandek, jadi terus, Bu. Sulastri, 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 sulastri. Terus sampai kiainya berdoa beberapa menit kemudian langsung niki, langsung beberapa menit kemudian datanglah Sulastri ini ke rumah kiai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yai, kula badhe sambat, Yai. Kula badhe ngendikan, saya mau ngomong. Kiyaine, ya, sampeyan iki sapa jenenge? Aja jawab dhisik. Sampeyan iki sapa jenenge? Sulastri. Nami kula Sulastri. Sulastri? Kenapa Sulastri? Kula niki, Yi, saya itu habis nolak orang laki-laki. Tapi laki-lakinya itu baik, sholatnya bagus, ibadahnya juga bagus, ngajinya nggih bagus, jamaah terus kalau sholat i gak koyok wong pasangan. Wong pasangan iku nek soboh iku meleh turu, Yi. Ora? Oh, wong pasangan nek subuh ya jamaah. Nggih. Masya Allah, nggih. Biasanya sholat jamaah di sini juga penuh. Oh, Masya Allah, ya. Iya. Penuh. Rame. Oh iya. Rame, nyamuknya rame. Pun lanjut mawon, lanjut saja. Mantun ngoten, Sulastri ini ternyata datang ke kiai. Cepet loh, Bu. Ngapunten, kiai ini dungo, kiainya berdoa, Sulastri langsung datang. Cepet. Jadi ketika dungo langsung teko. Ora kaya aku mau ngomong, mek ono banyu pote tok, tapi ora teko-teko. Maksudnya ku pun lanjut malih. Mboten, kula nggak minta nggih, panitia tidak usah repot-repot, mboten usah. Mboten wong mek watuk tok lho. Pun balik malih. Yai, saya Sulastri, kula mau minta maaf yi tenggene larene, tapi saya nggak tahu dia siapa, dia di mana, dia ini orang mana saya nggak tahu yi, dan saya mau untuk dinikahi oleh si laki-laki ini, laki-laki yang jemburis ini. Tahu jemburis? Jemburis itu kulut-kulut, burek, nggak tahu. Buluk, burik, oh bahasa Tegal burik, kosek, bosek, bosek. Saya mau dinikahi oleh laki-laki bosek. Mau saya, Yai. Setelah itu Yai bilang, datanglah Yai mendodok pintunya si laki-laki ini. Tok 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 tok. Dia nggak kedengeran. Sulastri, Sulastri, Sulastri. Tetap fokus dengan zikirnya. Didodok lagi, agak banter. Sulastri, Sulastri, Sulastri. Saking khusyuknya, ngapunten, kalau orang sudah terlanjur khusyuk ke dalam zikir, biasanya kan sampai nggak sadar, nggih Bu nggih? Makanya jenengan kalau lihat orang itu zikir sampai begini, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, itu jangan diilokkan, jangan dipoyoi, jangan diece, jangan diejek. Karena apa? Kadang orang seperti itu tuh nggak sadar. Karena apa? Saking nikmatnya berzikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iku nyapo kok gobak gobek. Kalau Surabaya gobak gobek. Kalau Tegal apa? Gedek-gedek. Iku lapo kok gedek-gedek. Godek-godek, gedek-gedek. Ya pokoknya itulah. Jangan diilokkan, jangan diilokno. Karena apa? Biasanya orang yang sudah terlanjur maksudnya terlanjur masuk ke dalam zikir, terlalu nyaman sampai dia tidak sadar bagaimana dan gerakan dan dia lakukan. La ilah illallah, la ilah illallah, la ilah illallah. Pernah nggak lihat orang seperti itu nggih? Sama orang ini, santri yang suka dengan Sulastri ini berzikir juga. Sulastri, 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 sampai pada akhirnya sang laki-laki ini kedengeran. Terus tersadar, lalu dia keluar. "Alhamdulillah, pripun, Yai? Sudah nopo? Saya sudah zikirnya ta, Yai, tapi saya masih sedih, Yai. Saya masih sedih berkepanjangan, Yai. Gimana, Yai?" "Awakmu tenang. Kamu tenang, sekarang lihat keluar." Ketika dia keluar lalu melihat wajah Sulastri yang cantik jelita, kaget luar biasa, langsung dia jerongot, ah, bukan, nyungsep, langsung dia menyungsepkan dirinya. Ngapunten, saya nggak tahu bahasa Indonesianya. Kalau bahasa Inggris saya masih tahu. Dia langsung the losor, dan bersujud, "Alhamdulillah, ya Allah." Lihat itu Sulastri, dia mau meminta maaf kepadamu dan dia ingin juga dinikahi olehmu. Barang siapa yang mengingatku, maka aku akan mengingatmu. Ngoten nggih, Bu, nggih? Sami, langsung si laki-laki ini bilang, "Ya Allah, padahal saya zikirnya Sulastri, Sulastri, langsung Engkau datangkan seorang Sulastri. Apalagi yang saya sebut adalah Allah, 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 pasti Engkau akan berikan aku Ayu Ting Ting." Dan lain sebagainya. Ngapunten, Allah bilang, "Kalau engkau mengingatku, maka aku akan mengingatmu." Ngoten nggih, Bu, nggih? Caranya bagaimana menghidupkan hati? Carane pripun? Zikir sing akeh, aktsiru min qouli la ilaha illallah, asyhadu alla wa asyhadu anna. Ngoten. Wis, gak. Mboten. Jadi kalau nek mau wis dinyanyekne sampun. Kula mek eling-eling saja, minimal ketika jenengan pulang, jenengan ingat tadi pengajian dapat apa? Asyhadu alla wa asyhadu anna. Ah, ngoten nggih, Bu, nggih? Lanjut mboten? Tingali jame. Enggak, saya terserah mawon. Mau lanjut boleh, mau enggak lanjut boleh. Lanjut mboten? Sampun sholat asar? Tapi biasanya memang buyare jam pinten? Allahumma sholli ala Muhammad. Peringatan Isra Mi'raj ini Kanjeng Nabi melakukannya perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari langit pertama sampai langit ketujuh, yang dimana Kanjeng Nabi mendapatkan perintah yang namanya perintah Kalau orang hatinya hidup, nek uwong atine urip ora mati, ketika mendengarkan adzan dia langsung sholat, langsung jamaah. Kalau di Mesir nggak ada laki-laki yang tidak jamaah, semuanya jamaah. Wong lanang kene jamaah napa mboten? Jamaah. Wong piro? Jajal, kira-kira sing adzan subuh nang kene iku koyok ngene, Allahu Akbar, Allahu Akbar, apa ngene, Allahu Akbar, ya Allah Akbar. Adzan nang kene sing pertama apa kedua? Jajal jujur, pertama apa kedua? Kedua. Roto-roto sing adzan nanggone masjid musola terdekat roto-roto wong tuwek, rata-rata wong. Tua. Ya apa sih, aku tuwek kono tua. Saiki aku tua kono tuwek. Rata-rata yang azan di masjid nang musola itu adalah orang-orang tua. Nggih napa mboten? Kula kepengin di masjid-masjid ini yang meramaikan anak-anak muda, yang meramaikan anak-anak sing suarane tasik, ngapunten, tasik kuat, tenaganya masih bagus, sing dimana badan-badannya masih gagah. Ngoten nggih, Bu, nggih? Setelah ini, setelah pengajian ini, bisa nggak ya kalau besok sholat subuh jamaah yang hadir juga segini? Bisa? Bisa? Insya Allah saged nggih. Setelah ini mugi-mugi musolae tambah rame, jamaah tambah rame. Muga-muga jamaah sampai metu-metu. Tahu metu? Medal. Apa Tegal, apa Tegal? Metu. Semoga habis ini jamaah sampai metu-metu. Amin Allahumma. Salat limang waktu wajib diamalno dening saben pribadi muslim. Tahu lagu itu? Nggak tahu. Rungkad. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Makdum, Sunan Derajat Raden Qasim. Maka dengan berakhirnya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada sore hari ini. Ngeten, ibu-ibu, saya ingatkan, jenengan pulang harus ingat sesuatu. Apa itu? Ngapunten? Kudu iku. Kula baleni lagi, kula baleni lagi yang tadi. Jadi ketika sebelum peristiwa Rasulullah Isra Mi'raj, apa yang pertama kali dilakukan? Membedel hatinya. Allah membedel hatinya Rasulullah riyen, dibersihkan. Jenengan masuk di bulan Rajab, jangan lupa hatinya juga dibersihkan. Ngoten nggih, Bu, nggih? Mugi-mugi sing ada penyakit-penyakit hati ilang kabeh. Tambah semangat ibadahe, tambah semangat ngajine. Jamaahe ojo lali. Ngoten nggih? Awas, jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Kula baleni malih. Ojo mulih dhisik sadurunge ditutup doa. Sing mulih sampai mantun donga tak dongakno utange lunas. Tak dongakno rezekine lancar. Amin Allahumma. Kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula, bahasa-bahasa kula sing menawi kirang sopan, kirang pas, kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula tutup, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.